Spesial buat Mbak dan Mas Manten. Ada Cunda Mani bersama Campur Sari Regita. Saben waya wengi mikir no isi hati yopo tenan no tres no iki dadi siji mantep panggonku mikir ra ono sitik kuatir cerita iki bakal api ngelarangi usahaku.
mesra kurang, kurang. Kematiku wes pol-polan. Pas aku telan jebut ketemu kowe neng dalan. Kowe konangan dendam.
Atur nuhun, thank you. Dek bagus, kita ngabisin atensi ya. Tresno tulus kungong tinggo dolanan, sop mencintaimu kawe.